dari siji tol jae nak jae jatuh jae di foto jare banyak doke batal dari siji abang-abang bendera londo ngetan siji kuburan mayit tapi abang ketondo mata wedakku pergi oleh duit Yo, siapa Pak Menol? Nol? Nanti ki? Oh, cipulis negono. Ah, nyelemik. Nyilah mik ora. Alah ki. Urung duwe mik apa? Hah? Urung duwe mik kok? Urung duwe mik. Wes pi. Ya. Wes demi kok. Ngono. Tes. Ora. Iki mbake mikir ana kabele ngono. Tes. Oh. Ngeras kenal ki Nol. Ah, mawan wis kenal. Saya tak kenal ke cewek-cewekku. Oh. Ya kenal ke cewek, cepet. Ah. Aku ya di konco anyar iki. Yo, pacare anyar. Iya. Yo, kenalan sih. Jenenge sinten jenengan? Lali pas sampean. Lali aku e. Ada. Saiki jenengku wis malih. Siapa no? Ayo pala takon-takonan. Mirna. Mirna. Itu nama. Wingi sapa wingi? Wingi kene udu Mirna e. Masa Mario? Mukidi. Wis malih Mas. Wingi wis malih. Mukidi saiki Mirna. Wis sing siji sapa Nol? Sugeng dalu mawon. Nggih, sugeng Nggih tepangaken. Nami kula Mirna. Mirna, yo nek Mirna lek bengi. Nek dalu nggih. Nek awan, Nek awan Marno. Marno. Jare Mukidi wingi. Awan Marno bengi Wis malih Mirna. Pak, wis malih. Eh. Lek gawe Saking jeneng apa kok cepet men. Yogyakarta. Adomen saka Jogja. Alah yo ngampat ki munggah Ngampat. gunung. Sik anakone sing sijine iki rada ayu kan. Ayo. Mbok iki rada. Iki mboke aku Mas. Oh, sing siji sapa ki Nol? Jenengmu sapa yu? Tergowo. Kula Wiarti. Oh, Wiarti. Nambangi Wiarti anak awan sapa? Wiarto. Ya. toh. Wiarto Wiarto. iki gedhi tur dawa. Wus. Ayo ngendi yo? Apik ya, apik bagus tenan. Sing gedhe ki apane? Tak siapne dhisik Ya. saiki do goyang-goyang meneh wae, Ro. Yo. Semua siap, gerak. Wis siap ki kono. Langsung muka, gerak. Suduk wis sisa suduk iki. Lagi ana sing nggo apa ki? Serok apa ki Nol? Nol. Ya kan ana sing nggo serok apa ki? Ya. Serok apa goreng apa ki? Gowo nos. Oh, Ikan gawa nos. goreng tempe kan ra payu. Oh, jebul kenal pot. Pas, gerak. Ya, Wegah. Nyuwun anu Mas, lagu apa? joget. Ayo berkonco Mas. Oh iya. Lagune kok piye kuwi? Contone sik. Lagune iki malah sing nyanyi aku ya ra inter. Gajir. Ayo prakanca ngaruana rukune Islam ya iku limo sahadat loro rukun kasiji bisoho sira kelawan kaji Kabeh dindone lakoni
pisuwa sira kelawan ngaji kaping pindhone kelakoni salat kaping telune bayar royakan ing pakoso ana ing bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun puasa. Kenal yo, iki lagu juga terus di paringi Bos Hei. Yo siapkan pop iki. Wis capuka. Yo tak goyang wis. Pak Monol lagune apa iki kok teko njuk anteng kaya ngono mana sih nyanyi mlaku apa wajib meneh Tinggi gunung. tinggi gunung Ya. anganku lambara anembus mega gitung lintang sasulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjarino tak titipi kidung kata-kata jatuh Lalu kita lungan kang rerambatan amung swara-swara greget jiwanggo tak kirimi layang kitir tak sampirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir. Rino wangi wayangmu beda atiku Hadirno sarumpama gabang boyo aku bisa gagal lintas aku samar kuatir lan mutak sabar sekar makar ing ora kang cengkar kalakan tanpa upama nunggu tumete sing tetok kanggo nalesi hatiku ae ae ao yo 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 gosip-gosip
Yo Nal yo, siapin nol. Yo nol. Wis angkat lagi. Nol. Nol. Oh, wis angkat mau urung? Yo, les sangat. Wis angkat. Les sangat mentas. Oh, lek ngaleh. Aduh, Kebek sih. apa? Apa Nal? Oh, wajib ngait. Wajib kain lanang wadon durung ilmu. Wajib kain lanang wadon durung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Wajib ngain lanang wadon loro ilmu. Wajib ngain lanang loro ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo leren yen durung rusak bodohmu. Robi iku asale agawe wana. Agawe wana. Robi iku asale agawe wana. Agawe wana. Kita musunah tulungi maring sabaya. Kita musunah tulungi maring sabaya. Tulungi maring sabaya. Rapi iku asale agawe wana. Agawe wana. Rapi iku asale agawe wana. Dinamong sunat, sunat Nulungi maring sambayang. Lagi namung sunah. Nulungi maring sambayang. Nulungi maring sambayang. jarum-jarum. Jarume rong tuku Oi. Go, serum-serumnya gue. Wong ayu tresnamu kinarya susah jroning batenku. Wong bagus antep rasa atimu. Tresnaku tulus ning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara, rasaku ra bakal seno. Senadyan nyawa oncat saka raga, wis tresno ra bisa dipisahno. Apa nih sih rati pisano? Tresnone. Tresnane. Iya. Iya. Wes jodoh iki ra bakalan dinanti. Oh betul. Apa lu mau aduh? Setunggal setunggal lagu lintang asmara kagem ayange Mas Upi. Masuk. Jenenge sapa to? Jenenge sapa? Apo? Ayo ra kenalan. Siang pantoro ratri, oh keleng
Ubayane katan belenjani Janji apa? janji supaya mukti supaya pati hiyo oi oi ayo Masih sikat. oke Monggo suarane yo nyanyi bareng-bareng. Menawi Mas No, Iya, yen wis tresno ira ora bakal bisa. dipisah. Ayo. Iki lagune cocok pancenan gawe Pancen sampean. iya. Karo ayange. Yo. Dah karo ayangnya. Yo iya. Sopo? Ora. Oh, Waspi. Oke, wes toto wae. Heeh, toto wae. Terima dadi wes. Ya Irfandi ronce kembang wangine mubya gumilang aja sira menga-mengo diturut gawe pangeran ya Irfandi ronce kembang wangine mubya gumilang aja sira menga-mengo diturut gawe pangeran Urip piro ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo. Ewati ronce kembang wangine mubya gumilang aja sira menga-mengo miturut gawe pangeran mati aja sira menga-mengo miturut gawe pangeran Monggo ngene sekeca urip piro ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo. Enak. Apa iki? Ayo Nol, apa meneh iki? Nol. Siap kira. Ora mung janji asik orang mau janji tresnaku bakal kebukti. syukur kok mbok Among sira yai Dewi kusumaning ati. Indole raham sahi wawayangmu katone ndata joko tanpa watas tanpa sayang sinawa ing netro hobi saya agak panjang sekali pun masih berkenan kompai irang bangsa kawat sak jroning rumah sapeng
rasa karo solir samudra gawe adepe roko Terus Apa, Pak? apa Pak Manol? Oh ketuanya mah ning ngarep dhewe kae. Pak Monol. Lagunya apa Pak Monol? Lanjut. Terusnya apa lagu? Oh, lagunya lanjut. Wajibnya apa? Oh, sentek. Afailatun. Yo. Sentek. Siap sih pasukannya. Siap gerak, ada muka gerak. Mafailatuna mafailatuna ya salamun alaika alaika minal anbiya ilaihi mafailatuna mafailatuna Assalamun alaika ya minal amina ilaihi Failatuna mafai. Lamun alaika ya minal anbiya ilaihi mafailatuna mafailatuna Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi mafailatuna mafailatuna Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi
Iki enten penyewa lagu saking kata-kata Gagak Rimba Sangi Dukun. Hah? Bocahnya delik jalur lagu supaya ngelarang. Kirim salam sing katuan kanggo dinda sing tak sayang Jerupi senajan mata ing pangkalan kaya gandeng iringan senadyan nado ning mata jedane ngati so janji bakal setia nganteni masih kelingan manis sesuwe kaya kebayang wae ning lewane yen turu kakangku yen mangan kelingan kadang nangis kemuyu dhewean ingin mati apa yang lara
Joget oleh